Adakah yang sama dengan saya? Suatu hari ki kepengin maem sing pernah dimaem pas jaman cilik mbiyen. Jadi ceritanya guys, embuh yo aku iki mang kok kepengin kuwangen karo sing jenenge tiwul. Panganan yang dulu tak benci saiki tak kangeni. Kebetulan pas di tukang sayur apa tukang edek lek ngarani wong Tulungagung. Kok ya nemu. Niate iki arep tak gudang. Di gudang ki diparingi parutan kelapa ya guys. Mbok kok arani disimpan di gudang. Terus lek maem ki karo nyeplus lombok. Bayangne kok enak. Tapi besan sore nyawang udan ya atik ra mandek-mandek ki piye to. Ngerecih dari siang sampai sore. Akhirnya berubah pikiran. Tiwul yang tadinya arep di gudang tak goreng ae. Bumbune simpel mek lombok bawang brambang paringi penyedap. Udan-udan, adem-adem, maem sing gurih, pedes, dahne yo enake. Oh iya, tiwul sakmono mang lek ketumbas ki 2.500 guys. Larang. Yo lek pengen murah ki mengglepung dhewe, menginteri dhewe, muyoni dhewe. Alah bahasa opo nek kuwi. Kuwi iki proses ndamel tiwul guys, dari yang awalnya gaplek terus dadi tiwul. Proses iki panjang. Wis to lek sampean ndamel dhewe kaya jaman biyen tak jamin sampai bedhug ora mateng-mateng. Panggah ning pawon ae. Lah kok ibu roh, lah wong pengalaman. Lah kan ujuk-ujuk tiwul gorengnya wis mateng. Damel proteine iki tak tambahi endhog ceplok guys, terus tak tambahi timun, telung iris, tambahi opak warna-warni itu tadi yang gorengi kakak. Lah kan iki lho ngono-ngono. 2.500 dadi sak piring ki lho. Iki kok mesti wareg. Tenan guys, rasane iki enak. Gurih, pedes, mongah-mongah. Wis to enak apalagi ditambah segere timun, kemriyuke opak warna-warni karo suasana udan sing ora mandek-mandek. Alhamdulillah terobati guys kangenku pas jaman cilik mbiyen. Ayo sapa sing kangen ndang-ndang ki ndamel ae. Permainan dengan artis yang aneh.